Oh, jaluk turi-turi putih sih. Nggih. Nggih. Jaluk tambal ban. Yo. Yo, Weh, Mas yo. Sing dadi njaluke tambal ban Pak Sri. Nggih, nggih. Ning aja tok amini ya nek Nggih. tambal ban iki wong ban gembos. Weh. Ya. Oh, gentenan, yo. Gentenan. Dhisik Oh, kabeh rombongan Oh. iki gentenan ya tambal ban sik, engko tambal ban pepeling. sik. Ya. Engko terus tukokke turi putih.
Salah. Weh, ayo, tabuh le balile. Ah. Quase. Ôi, yo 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 yo. Hoya, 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 hoya. Chết. Ôi giời. Ê, ê. Ê. Ôi, ê.
Ya, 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 ya. Hei, hei, hei. Wah. Ya. Ayo. Ayo, bali. Pamitan, yo. Pamitan Pak Sri, woi, pamitan. Woi. Ayo balik podo bali. Asik.
Ayo, masuk, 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 yo. Yo. Ayo, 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 ayo. Was, ya, wah ya, hoi ya, was. Oh, le, maju le. Iya, was, iso le dur. Iya, was. Iya, wah ya, oh, wah iya, wah. Cekakar. Jalan-jalan Ayo, balik, balik. Was. Goyang dek, terus dek, mepet dek, penak dek, goyang dek, yo yo yo. Yo, wah. Iya, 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 iya. Lah, ayo, ayo, ayo. Iya. Woi. Yo, yo yo yo. Ayo, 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 ayo. Yo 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 yo. Setunggal babak sampun kaaturaken dening para kadang